Mbak. Ngapa kowe iki? Ngarit. Hah? Ngarit, Cuk. Godhong apa iki? Kolonjono. Jane sapa? Mentomo. Lah kok tak gopeki ngene Mas Tomo. Lah dikon kok. Piye lah kon? Ngarit, Mbak, ngono. Tenan ora? Tenan, nek saya kok gek tolongan. Tak omongi Pak Ditomo nek iki. Kondo. Pak Ditomo. Niki, Ngarit ngono. kolonjonane di colong Sukiyam. Ora nyolong, Geng, ya-yane kok nyolong. Lah? Nek nyolong ki nek bengi. Goblok-goblok. Duh, sugih Pak Ditomo karo Mbak N iki. Dikon. Piye rek kon? Mangarit, Mbah, ngono. Kok aku ora ngerti. Lah ujutmu tamu gongle kartok. Ngalam. Iki tak pakake apa? Cangkemmu. Ora pengas-pengas. Hah? Pakake sapa? Cangkemmu.